Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih nggih sesarengan keluarga besar Senirok Setia Kawan saking dusun Kali BP kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Dalu menika pagelaran Senirok Setia Kawan dipun undang Bapak Maskur Sahid nggih, Ibu Maskur Sahid sekeluarga saking dusun Jatisari nggih. Kedung Jajang. Dalu menika pagelaran Senirok Setia Kawan nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System saking Jatisari Kedung Jajang kagunganipun Mas Saman nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan nggih artis video syuting multimedia Mas Eko Uki saking Dawan Loro Sukodono nggih. Saderengipun panjenengan amirsanen kebiar Reok Setia Kawan kaulah anggotaraken setunggal tembang spesial kanggoi Bapak Maskur Sahid sekeluarga. Oke, coba dikai bingung Mas alon-alon. Masih bersama Setia Kawan original. Zai Goyo layangan angkat yot bolai bingung ngelingsung katut angine embong nang endi sangkane embong nang endi tebluke sing koyo bingunge pikiran son iki mergo riko sing ana teko donge riko wis teko malah gowo wong lanang liya
Amerika wis teko malah gawa wong lanang liya bengong kari bengong pikiran iki bengong mergo sing ketemu iko koyo awak iki wis kepengin ato sing kuyang nyonggo ati bengong kari bengong pikiran iki bengong mergo sing ketemu riko koyo awak iki wis kepengin ato sing kuyang nyawur ta oh nyonggo ati angkara sasa oke. Itu satu tembang spesial kangge Bapak tuan rumah nggih. Dan untuk lagu yang kedua di sini masih akan dibawakan oleh Mama Tunami. Kepada Mama Tunami kami persilakan. Sumangga